Bismillahirrahmanirrahim. Wa ana aliyan san sayyidina Ali anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna asaddam. Saat temen banget-banget perkara atakhawafu kang kuatir ing sunali ku ngatasi sira kabeh khuslatani tingkah loro. Yang paling saya takutkan pada kalian adalah duwe sikap loro iki. Siji ittiba'ul hawa nuruti hawa nafsu wa turul amali lan dawa angen-angene. Mulane uripku sedina wae. Kaya dawuhe Nabi, wa amal li akhiratika ka'annaka tamutu khodan. Kowe nek niat ngamal akhirat kaya-kaya sesuk iku mati. Ngene kula nu nek didik 200.000 perasaanku ge kathah. Wong sesuk mati wae nek didik 200.000 sik sugih ya. Ngene bojo kula nak nyek kula, sedunia ada jenengan rusak. Mergo nang didik 200.000 sok jenengan ulama gede didik 200.000 kok seneng. Urip karek sedina nek didik 200.000 cek akeh. Kowe kan gak bayang urip cek suwi sak miliar teh kula. Kau yang bayang lo urip kan suwi gak mati-mati, jadi butuh duit. Kuatnya orang mati-mati. Dilalah orang mati-mati. Tapi nak ulama pikirannya wa amali akhiratika ka annaka tamutu khodan. Bayang lo urip mau sedina tidak orang atau saya wakas. Saya wakas yang urip barek mau sedina. Ini gue tuku jadah untuk wakas, warap mau sedina. Mau sedina wakas, you know? Jepulnya sesuai cek urip naik, perasaannya mau sedina munah terus nanti kayak mati. Nah, perasaan saya ini kan gak. Mbak yang tua, dia anak putu. Wah, terus gendong putu. Modelnya pangeran di jadwal. Jadi pangeran jadi sekedul. Kamu lelek. Ini aku juga di sepura, pangeran. Alhamdulillah. Jadi aku pantesnya untuk adab ya. Pantesnya. Mulanya pangeran dewe, mbak mau rafat dulu aku. Lah, seperti walau lafad luwari alaikum warahmatullahi terus pokoknya kabe umpama rana fadwali pengiran mazaka minkum min ahadin abadah uang rana sing bersih walakin nawa yuzaki mayasa jadi kita bisa ada bersih ada bener mergo fadwali nak nuruti watak dasarmu serana bener blas serana bener nah. Tapi mergo fadwali Allah kita ngine-ngine ya cek ada bener nah aslinya ya serah bener blas tapi kenapa menuju adem? Hati adem. Jadi niatnya ora kangen pangeran, mau golek ademe. Kenapa sregep mas? Nang omah nganggur. Gak tahu bener jeneng urip ya Allah, ya Allah. Ya, tapi fadhli Allah walau la fadlu wa alaikum warahmatullahi la tafa'tu musyaitana illa qalil. Ambo marano fadhli Allah uripe mun tek nggo anut setan. Berhubung ana fadhli Allah, kadang-kadang ya ora anut setan. Alhamdulillah. Jane tekmu setan wis pas. Tapi fardole Allah dadi ana kita ora ana setan nemen. Ya nyatane setan ngongkon ra salat kuwi ya salat. Setan ra ngongkon maca bismillah kuwi ya sering maca napa? Bismillah. Alhamdulillah wis lumayan wis maju lah wis pokoke wis semaju. Tapi ora krana kita tapi krana fardole Allah. Iku disebut la haula wala quwata illa billah. Nah Quran ngertek sen ana apa? Walau la fadlu wa alaikum warahmatullahi la tafa'tu musyaitana illa qalila kadang diredaksi ana apa mazaka minkum min ahadin abada walakin nawa yuzaki mayasa umpama ora ana fadhli Allah wong ora iso bersih ora iso suci umpama ora ana fadhli Allah anane urip kita iku mung nuruti nafsu nek ora piye ambek bojo iku kowe kaya Fir'aun wong wedok dikongkon gak nurut wong lanang teko ora digekno teh nek kowe harmonis nuntut engko nek ora harmonis neng-nengan celeke harmonis ngongkonan, men ngajak kelon ngampung. Nak leng-lengan leng-lengan, terus apik emu kapan? Ora tau apik. Kulat tabatu musyaitana illa. Tapi alhamdulillah barokah fadhli Allah, zaman wis rusak ngene iki kok ana wong ngaji nak sok iku ibadah ngawur ngidul. Ya wong ngene kula nak roh jenengan ngaji ora nganggep sampe apik cek apike pangeran. Zaman ngene kok ana wong ngaji ya Allah matur nuwun Gusti, Gusti. Muga-muga ingin nunda kiamat sithik-sithik. Tapi aja ditunda suwe-suwe sak Israfil. Israfil wis ngemut. Sopo kok putine yo seneng nang bar nang wis. Aku mek malaikat tak sakene wis Israfil sering tak patihan. Sopo kok wis ditiup, wis dimut ora trimo dicekeli. Dadi nek dicekeli ae sik suwe, wis Kanjeng Nabi tau pirsa Israfil Mukasafa iku wa qadil takoma, il takoma wis dimut. Ora kok dicekeli wis dimut. Lha iku yo wis kepengin nang kiamat. Mergo nang wis nang mangfer. Tapi kowe kok malah kepengin nunda. Mulane kula mboten ate kepengin kiamat suwi ra kok. Kula niku yo di empati mbek Israfil kula niku kata. Empati. Sak akeh apa? Sak akeh.
Ora koyo kowe kiamat sudah tuh cape apa niku ya. Presiden yo ora. Kompetisi calon presiden yo ora. Wis biasa lah, ora usah tunggu cepet kiamat, ora usah tunggu suwene. Kiamat sementing kita ning donya nyekseni kudrohe pangeran, nyekseni rahmate pangeran. Ya tanazzalul amru bainakum namu li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Mulane kula niku urip yo wani. Piye-piye urip nyekseni kudrohe pangeran. Aku mati yo wani. Piye-piye ngetokno dhuwitku dadi manusa mulane mati. Lha iku jenenge inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati kabeh lillahi rabbil alamin. Kowe urip mergo nyekseni kekuasaane pangeran. Ana wong ragus ra kiai pidatone lare, ana kiai rapati dhuwe iki yo mergo kudrohe pangeran. Ana wong elek bojone ayu, ana wong ganteng bojone elek yo kudrohe pangeran. Ana wong rabi nganti mati ku tukaran terus ra pegatan, sing harmonis pegatan, mergo yo kuasane. Nanti tunggu tukaran terus nanti saya kira pegatan, sing harmonis wis santai yo akan nganti saiki dhewe anak putu pegatan. Mulai aku cilik SD wis tukaran. Nanti diputus satu karena tak takut bah orang pegat lu tersalurkan ke sana. Dimulai kamu biar tersalurkan. Oh no, mau garwari satu kamu ngerti-ngerti pegat. Lu ke garwari sok pegat. Ngempet ke suan gue. Jadi pengiran juga kena ditebak. Oh nak ngono tukaran ke sunat. Mereka tersalur kan sing rasa. Bagi pengiran itu biasa. Orang kurang, orang kurang. Lagu sokongnya mana nih ayat favorit kulo nih. Allahuladzi khalaqana wa sab'a samawati wa minal ardi nawa. Bismillahir mako ya tanazzalul amru bainahunna mu'li ta'lamu anna wa ala kulli syai'in. Urusan dunia variasi, urusan dunia itu random, urusan dunia itu macam-macam. Mau Allah kepingine li ta'lam ben iku iku roh nak anna wa ala kulli syai'in. Lah iya ana anake presiden, nyalono presiden ra dadi. Jokowi sing ora anake presiden dadi. Ya mergo pangeran kuwi. Ojo mbok takono, mergo luwih hebat, mergo pengeran ngono ae, nek cara santri gampang mergo bersane pangeran. Ana wong ra anake kiai pidato lare, sing anake kiai mimpin tahlil ora kanggo, ya mergo kersane pangeran. Terus elek yo ora iso wae sing ra payu iku terus mlebu swarga mergo santuk salam templek, sing krasa apa? Mana ana anake kiai nyesak, Gus kula anake kiai kok ora payu. Lah ke ikhlas ikhlas swarga kok ora entuk donya. Aku yo mrene. Tapi ning donya suwi kok sing ra nak kowe suwi sapa? Tadi dojo suwi terus ngene-ngene wae urip ku piye sing ron aku suwi. Sopo kowe ku yo anak cek kok aneh. Ya mun siap, siap opo aku. Saiki malah men ngaji aku terus mergo bingung. Ayo tak ngrasa ngaji iki atep iku bingung ngamri ngono. Itu ngono lek Gus. Kula nak ngandani wong ra tau tenanan. Nung dunyo cara Quran la ibun apa? Dolanan, nung dolanan, dolanan kok tenanan. Ilamu anamal hayatu dunya mu la ibu wala gunung. Cara bapak, kalau kiai kok tenanan itu geblok-geblok di kiai. Cara bapak. Lah kan enak bapak. Dunya wis ditulis nek kok udar wis bar jare. Apa tenani tenani apa? Bapak. Tapi bapak nak mulang istiqomah. Kula nak mulang istiqomah tapi ra tau tenanan. Iki semanane wong alim wis kudu mulang istiqomah ora setan. Kaya kula mulang temrikan istiqomah mulang tapi ra usah tenanan kudu muridku alim. Lah kepen kecewa tapi. Lah nek kowe sanggup tak tenanani. Sokae istiqomah mulang ora usah kepengin cek alim cek ora usah ngaji ku ibadah titik wis ora usah ribet apa. Soale negara ini harus kita perjuangkan supaya adil makmur, supaya sejahtera. Ana negara sejahtera wong utama era bar. Cara badola salam kajen gurune bapak. Donya umpama di MPRI kowe manusa cek kurang. Umpama ora ana MPRI. Umpama wis makmur iku perasaane masyarakat kurang makmur to. Wis makmur nek sesuai kangenane ya kepengin luwih. Ora ono bare, kok turuti. Barno ora usno. Pokoke kita bernegara secara baik. Misalnya presiden yang sing lewat pemilu, nggo sing dadi presiden yang kita dukung. Wis ngono ae. Tapi ora usah kepengin makmur, ra makmur biasa. Tak koyo. Apa Anda ndak ingin makmur kepengin, tapi tahu itu enggak mesti kesampaian. Ngono ae. Ya mergo mau kang ora oleh urip tulul amal ora oleh. Mok kersane pangeran iku donya variasi ngene iki li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Dadi ku pangeran mbuktekno. Bahkan nyuwun sewu kadang nabine wae nyuwun sewu dadi korban percontohan. Nak pangeran ngersane. Saiki anake Fir'aun iku mukminah. Bojone Fir'aun ya mukminah.
kekasih pangeran di antara nih, tentu di antara Nabi Nuh kekasih pangeran. Kekasih, tapi ditektir di bojo ora pati mukminah. Iku pangeran. Wis sing bojone Firaun, bojone pangeran, pangeran tandingan ini. Kok iso mukminah wa mar'ata Firaun. Mulane daraba wallahu masalan mar'ata Firaun. Apa daraba wa masalan sini lho. Wa mar'ata no daraba wa masalan lil ladzina amanu lil ladzina kafaru mar'ata nuhi wa mar'ata lutanata tahta abdaini min ibadina sholihaini fa khonata huma. Allah gawe contoh ning gone wong-wong saiki delok kurang saleh Nabi Nuh, kurang saleh Nabi Lut, di bojoku gak saleh. Kok kowe terima kiai kepen di bojo saleh. Ben nak uwes. Wong sing lanang ya ora saleh, ben sing wedok ora saleh uwes. Pokoke penting gak zina, Kang. Are bangsa judes, ngamukan. Banding-bandingno mbek tangga, anggap ae bojomu peneliti, dadi perbandingan. Dadi perbandingan duwe alat analisis. Bocah kok pintere ngono mulane terus kaya duwe. Pak ngomong isi mobil ke orang, kue roh, ya roh pak, ngaku itu meripat, alhamdulillah. Kue kok pinter banding-banding, no, kue pengamat sening TV. Yang aneh ngono, Indonesia itu dibanding Singapura itu begini. Sing kepengen jadi orang Singapura gue, ya sopo. Singapura itu masyarakatnya, ya sekono kue pindah Singapura, Indonesia tak pek ya. Aneh-aneh, Surawai rasa dibanding. Banding. Yang mulanya orang itu, nasi ngapi, aduh. Itu dikurangi. Mari dikai perbandingan. Aku udah dewe useng wedok yo kacau. Ngomong akeh kok api. Anu akhire digorujukan. Dadi nglakoni apik tapi musibahe gedhe perkarane. Iya terus dikai rujukan. Lha kula dibojo duwe tangga harmonis tak monggo. Kuwi kadang-kadang tukaran. Lha kene ora apa? Nak nganti dadi percontohan. Ajaran kok ngono yo ora ajaran maksudte urip sing alami wae. Jadi maksudnya alami lah, kan? Nape tukaran di tukaran, tapi di kaidah, terus sampai cerai misalnya, terus jengudat-mudat, terus pokoknya no kaidah, malah ni gaya mau zula, boleh tukaran asal semua kesepakatan, no. Ya, jadi rawleh tolol amal, ya. Jadi dunia sini, umpama Indonesia makmur, makmur uang itu tetap toma, saling Indonesia makmur kok Singapura, kok Hong Kong secara ekonomi kok ya toma. Kepengen kuasa superpower kayak Amerika, nak superpower kayak Amerika, kepengen rawono Rusia, kepengen rawono Cina, dunia beda-beda. Kira-kira yang enggak pernah selesai. Sebagai saya syarat secara konstitusi negara kita butuh presiden, butuh tatanan negara ya sudah gitu aja. Hati kita tetap ma'awwah wa billah. Enggak variasi dunia, sanggup aja di ta'alhamu annawwaha ala kulli syai'in qadir. Jadi aku mau, misalnya kue roh bujuni Nabi Lut, Nabi Nuh, kok kafir? Yojo terus kuwi nabi kok ora berhasil didik bojo kafir. Saiki bojone Fir'aun wa mar'ata Fir'aun. Iku pengen. Wis ben kowe nyeksani nek awu iku kuoso yo wis. Kok malah ngene? Kurang anak kiai dadi kiai, sing anak kiai ora dadi kiai iki donya terbalik. Yo ora terbalik yo biasa wae. Terbalik mbahmu bangun sinetron tapi ora. Yo biasa wae. Lha kula nu nate di pondok iki aja sepuh meh mati. Mondok tengen kula nangis. Mau perkara anak-anak, nopo kulo salah didik, gus, alim kulo nopo salah, kulo tak mau dok tanjung dengan. Sesuai-suai bah, tapi sedino mon sedino lah, gus, pokoknya kulo niku ulang. Mau jok mulang, ridho be kodok kodar. Perkara anak-anak, unah kan, kan. Akhirnya tak terang. Jadi ngantri mau kiai bah, Nabi Nuh yang anak-anak sing nakal. Terus dinan lu Abdul di bang Nabi Nuh, betul, gus, dia pun cekap-cekap, gus. Jadi kita arah mulai-mulai. Cekap, gus, mon cekap, maturun, maturun, gus, bareng-bareng. Aku yang matur nuwun mergo seragagah aku namula. Iku pangeran wis ngono. Ayo wong kafir sing musuhi nabi kondang-kondang. Ku anake do mukmin. Anake Abu Jahal mukmin to. Anake Abu Lahab iki wayu mukmin lah jenenge Darro. Piye jajal? Wis pangeran ngarsa. Mane bedua. Napa? Anake napa? Bedua. Wis pangeran ngarsane ora kurang jare. Mergo kita ning donya mung ndelok li ta'lamu annahu ala kulli syai'in. Mana ayat iku apa lho ya tanazzalu dadi tumurun. Tumurun variasi apa alamru urusan. Urusan ning donya iku variasi. Bainahunna antarané langit mbek bumi. Mo Allah iku niat kepengin kowe iku li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir. Ben kowe roh nek Allah iku ala kulli syai'in qadir. Wis. Dewang PKB pendiri Gus Dur, sing kuasa orang anak putune Gus Dur, wong liya ya mergo Allah kuasa. Wis macam-macam.
anak kiai jadi kiai kangelan, anak presiden jadi presiden kangelan, semua biasa kadang jadi presiden, ya kersane pengiran. Kalau di konco seorang dokter, mungkin malah profesor, dia ini nangis, saya ini anaknya petani, saya jadi dekan, aku wis jadi dekan ahli metodologi, anakku SMP, kepengen 10 besar atau kesampaian, akhirnya, aku ya menunggu sepuntik, aku ya menunggu sepuntik, macam pengiran itu, wah, itu apa no? Bapak itu ahli metodologi yang petani, tapi anak itu jadi dekan. Saya ahli metodologi anak SMP muka, sewa nang raka ruan, sekudura muka. Ya semua ada pengirat. Mana kalau ada anak di bagian badan target. Saya kalau anak kalau sholat, sujud, sewa. Meskipun anak kalau sudah sering ringgeng lagi, kalau biasa. Makanya kita berkira, tetap kita itu tahta qabdatillah. Kabeh itu di dalam genggamannya Allah Subhanahu wa ta'ala kita orang. Anda kata sekolah yang tinggi jenengan seneng ngaji pulau terus terus ini sebagai kabel persani pangeran. Zaman ini kok ono ngaji berarti Allah ala kulli syai'in. Zaman ini kok ono wong rasibuk jadi broker politik malah gue nasok hibel ngalor gitu kan. Mana malaikat juga woi waduh ini luar biasa. Orang malaikat dua hak ngapresiasi tiga ini Nobel kan. Joss pokoknya apa? Joss. Ya, pokoknya ngaji wa ya tanaz zalul amru bainahunna kita alamu anna waha ala kulli syai'in qadir. Nah, cara istilahnya Nabi Uzair, falamma tabayyana lahu qala alamu anna waha ala kulli syai'in qadir. Barangku nganti wolak-walik, kesimpulannya mau sito alamu, saiki aku ngerti, nah anna waha ala kulli syai'in qadir. Jadi kita urip iku mau nyekseni anna waha ala kulli syai'in qadir. Wes, aja mikir awakmu. Ngene kula ora ndonya iki tak anggap bar. Ini sekolah orang dunia itu anggap baik. Tetap kesimpulannya sitok anna waha ala kulli syai'in. Tapi apun. Selahaulah wala kuatan apa. Cuma ya kita bernegara. Ya umumnya kita butuh presiden ya butuh. Tapi kira usah diangan-angan ya dunia sama makmur. Sejahtera, wong puas kabeh. Wis gak mungkin. Apa? Gak mungkin. Ridon nas ghayatun la tudrok. Golek angger wong puas itu ghayatun la tudrok. Itu sesuatu yang gak akan kesam. Nah cara Sayyid Al-Habsyi yang dikutip Manhaj Jusawi malah luwih parah meneh. Dawe ngeten. Gak ben kowe roh gen gak pati nuntut Pak Jokowi, ora nuntut Pak Prabowo, ora nuntut wong tuamu, ora nuntut bojomu, ora nuntut anakmu. Ya ora usah nuntut awakmu dhewe, wis biasa wae wis anggere urip ngene pokoknya. Dawe ngeten lucu. Dawe ngeten. Anta kulo cek apal redaksine. Anta lam tajid min nafsika kullama turid fa kaifa turidu. Dadi anta lam tajid min nafsi ka kullama turid fa kaifa turidu min ghairi ka kullama turid. Kamu yang punya angen-angen, kamu yang punya kepinginan, dengan diri kamu saja, diri kamu tidak bisa nuruti kepinginan. Kok malah mbok arep-arepno apa wong? Saiki kowe duwe awakmu dhewe, kepengin bahagia. Wong awakmu ora iso bahagiakno kowe kok arep-arep bojo kon bahagiakno. Kowe wong awakmu sing mestine paling mbok tuntut untuk membahagiakan diri kamu kan diri kamu sendiri wong sing kepengin bahagia iku kowe. Wong awakmu ora iso bahagiakno kowe sing karep kowe-kowe dhewe kok arep-arep wong liya. Bahagia. Jadi anta lam tajid min nafsika kullama turid. Kamu dengan potensi diri kamu dan dengan kemampuan diri kamu ora iso ngarepno. Ora iso nyampeno apa sing mbok karepno kok arep-arep wong liya. Wong liya. Ayo, ana. Kepengin bojo iku nyenengno kowe. Lah kok iso nyenengno awakmu dhewe? Jajal aku tak kok iso nyenengno awakmu dhewe. Sing karep sapa? Mereka kadang ono tamu kiai wong seneng kiai kadang ya repot. Seneng kiai ngel, "Mbah, kula nu kepengin urip kula nu wadem tentrem ra ono masalah." Jawab kiai deh, "Nah, apa kowe ra iso?" Kena kiai kotok aku wae. Dadi aku seneng be kiai kotok-kotok seneng. Modele kacau tapi jujur. Aja kiai klene, sawangane iso. Unggih-unggih maos niki tetep bae. Memangnya masalah nak diwacana wedi. Oh. Ono to aku ibu-ibu ngono iku ora iso dilangi, Kang. Amuk enak ono tamu ngono iku. Kowe kadek tamu iku, Gus njenengan kula tangkreti malah kamu lah karepmu iku barang ra mungkin, dunia iku masalah biasa wae. Iku masalah kuwi berat sabrat-brat. Lah mbok rasakno nggih, gak mbok rasakno kok ra mati rasa.
Bujung ngamuk dirasak no melarat. Melarat itu terlatih puluhan tahun kok dirasak. Memborok nak suwi mati rasanya. Paham gitu, jadi hebatnya Qur'an. Mulanya Qur'an itu solusi, jadi jalan keluar. Tapi di Qur'an yang kados kula makna-makna pokok itu ros. Biaya-biaya filosofinya Qur'an urip ning dunia itu mau dikutuk. Lita alamu annawaha ala kulli syai'in qadiru annawaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Nak wis paham, kowe kudu nyimpulno falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sakwise urusan iku jelas, wong iku terus nyimpulno Gusti a'lamu sakniki kurang ngertos. Nak pancen jenengan ala kulli syai'in qadir. Fa amati baul hawa anapun utai anut hawa nafsu iku fa innahu mungko sak temne itibaul hawa iku ya dilu iso melencengno apa itibaul hawa. Ya melencengno anil haqi sanging barang. Wong anut hawa nafsu mesti kok melenceng sangka barang. Wa amatulul amali anapun te suwene angen-angen iku marai fal hubbu mongko iku dadi ana seneng seneng lid dunya maring dunya. Mergo bayangno uripe suwi dhuwit sakmene kurang omah sakmene kurang tanah sakmene kurang wong bayangno urip iku suwi. Akhire tulul amal dadi ana seneng dunya. Rawang riwayat Nabi hadis sapa Ibnu Abi Dunya wala. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa madada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi.